kena idul. Nyawek boges guys. Boges nganggo beras ketan. Beras ketan. Iki acara sedekah bumi guys. Jajane ana boges, ana pasong, ana apa? Dumbek. Iki lagi proses nggawek boges tepung ketan guys. Boges gimana nyangatno dhewe. Walah. Nyangatno dhewe beras ketan. Ini beres soal apa? Wow. Tiga jinggo hijau guys. Oh, itu ya. Bismillah. Tiga jinggo hijau loh. Udak paricek ke guys. Sedekah bumi. Acarane sesok. Berapa guys? Tapi iki gawe jajan saiki nih guys. Sesok asup. Dadah. Wis ngeloloni. Ana gedang barang. Tapi Tak gawe esuk guys, tak jeladrenane sik engko tak syuting. Guys, wis beteh ora dipenyet. Wis beteh iki godhonge ditekeki lengo ngepo minyak ben ora pliket nek mateng ki dimpleng-pel ora ijik guys. Iki mang langsung ora usah ijik, mang berijik iki mang isiane langsung diplek no. Ini lho plek no terus dibuntel. Tinggal ngene dibesulno. Nek kena dibesulno. Ora kena wis sama. Wis golong lho, Mak. Cuma sing ngaret-ngaret mah lengone. Tapi mau, Pak. Nek timpek. Iku mau diwalek purung, Mak? Wis diwalek purung. Dipecak-pecak. Soalnya nek iki rumah. Mana ngarep? Mau apa? Bisa ngomong tangan iki deh. Marani anake. Goleki anake. Anake nang kulon. Macam tu juga mangan dek sambal. Sambal kesel. Iki mang pirang kilo, Mak? Telu mbak sampai 3 kilo, guys. rong panggi. Belum panci. Ora ana ora nang timpek. Nang ngarep no. Dia nang atek tunggungan. Oke, Kela. Ngagean. Apa, Pak? Nah, yuk konten karo aku. Mau syuting gedang Iki, guys.
persiapane gedang tape lho. Karo iki lho. Iki mantuk rong nenekan lho. Iya, oh iki sing mateng. Oke sing Iki apa? Ketan tetel. tekan tetel. Iya, iki gemblong. Gemblongnya di model baru. Loh, persiapannya guys. Persiapannya untuk acara besok. Iki wurunge lagi wurung guys. Lagi wurung. Kilo. Proses nggak dumbek guys. Janure sing langka. Lho yang Paris ndek mangan no. Mekas iku piro ya 75. Regane piro karo? Wurung. Iki sapa? Pahelang 90.000. Ndekne Mekas. Wong kemah Pak Paris kon Jepang no. 75 napa? Iku mang, naik meneran turu. Proses ngawek dumbek guys. Nang gawe adul. Nang gawe. Proses ngawek dumbek guys, lo blarake dilireki. Aku rasa gawe. Urung gawe deh. Bauti sine nang ndi bauti? Oh, carane gawe guys. Madem Lorena, madem Rena lah. Iku gawe silitan. Apa, Mak? Anu. Kencur karo mricau. Bauti tuku kencur ambek mricau. Bauti Krungu. Lho. Iku gawe apa nih? Silitane. Ngisarane ge. Silet tumbuk. Silet dumbek. Ora silet titik. Oh. Prosese ruwet nek dipangan terek anan ngemplok ae. Oh. Iko wis dadi akeh. Ndek kae Pak Dipo ya. Oh. Madhep rene. Oh, diunter-unter oh. Kudune sampai ora borot, guys. Diunter-unter. Denane makput gawe iku, Dek. Tugel kabeh. Akeh sing tugel. Oh. Lah makku dhek to sapa? Nita pe lamaran denane lo nggo jajan dumbek. Dadi ku ayo bos. Pedes Iya. Inceng barang. Lo diinceng ben gak borot guys. Oh. Dana lah iki lo contone lo. Contone iki lo. Tadi proses ya tumbek guys. Di mana nanti pada tahapan hasil penyelidikan ini akan disampaikan secara transparan Saudara Presiden ke-7 Republik Indonesia Joko Widodo rampung diperiksa penyidik Barreskrim Polri dalam kasus dugaan kepemilikan ijazah palsu. Jokowi mengaku sedih dengan kondisi ijazahnya yang berlarut-larut. Wala. Aku ndek iki wis tak krus nganoni dhewe tak babati. Sak kedok. Lah tak tinggal apa nang gone undo-undo gone mae.
Kurang lebih 1 jam 22 poin ditanyakan penyidik seputar ijazah, skripsi, dan kegiatan saat menjadi mahasiswa di Universitas Gajah Mada. Usai diperiksa, Jokowi mengaku sedih karena polemik seputar ijazahnya berlarut-larut. Hal ini disampaikan Jokowi menanggapi pertanyaan awak media terkait pernyataan Ketum PDIP Megawati Soekarno Putri yang menyinggung soal polemik ijazah. Jokowi menyebut laporan dugaan ijazah palsu dilanjutkan ke proses hukum berikutnya. Ketum PDIP sempat menyebut kalau misalkan memang ijazahnya asli itu tinggal ditunjukkan aja, nggak perlu sampai repot. Iya dulu, anak-anak tanganku kualik pi. Saya itu sebetulnya ya. Kan ngene. Kira ngene lah. Iya. Terus Mengisor. ngene. Iya terus ulah. Oh ngene lah kawan. Proses hukum Terus mlakune ngene ya. Oh ini ora tak unggah. berarti ke tahapan berikutnya. Excel kan kok aneh itu. Ulah apa itu? Saya kasihan. Tapi ya ini kan sudah Mbok tinggal dulu. ketahuan. Jadi Itu elek ayah ya aku kita ya. tunggu Dia proses tak tahu. hukum Dia tak selanjutnya. Mula aku nak Sebelumnya, ya. Presiden kelima Indonesia sekaligus Ketua PDIP Ya Megawati bener, Soekarno Putri sempat menyinggung soal polemik ijazah. Mega menyatakan jika ijazah memang ada, seharusnya ditunjukkan saja. Daram, Iya lah. Ya awan gak turu. aku apa Lek umi yo karo aku tak kondan dadekno iku ne lho, gedheke. Dadekno sik gedheke. bisa ngono lek. Sing kan jek kurang sing gitu lah dulu, kamaran gitu lah. Selain berstatus terlapor, Jokowi juga berbalik melaporkan dugaan pencemaran nama baik atas tudingan ijazah palsu dengan Takok ya, Lek, Sumbu CS. Tim Liputan Kompas Rokok TV. tingkat kayak pemain tukangan waktu. Enggak, ora Saudara legenda sepak Iku bola sampean Inggris sing anu, Indonesia daya tetep Ahmad dikabarkan akan segera diurut. bergabung timnas Indonesia sebagai pemacu bakat putra dan putri. Kayak malah nganu ndak anan, sing kamaran lor iku gak ono lawange ndak. Ikan lawangan. Iya. Orang tahu Kayak orang mlebu wae. Lawang jangkringan kalau sampai tukang standis ya tenan. Iya, Dek. Iku sing lor iku lawange karepe kok nguri, mulane ngarep ke kamar apa ke ruang tamu yo buntu. orang tuh nih kono lahiran. Ya urung kowe lah ijak ning nguri ya. Roba rapi wis ganti kabeh. jadi target pemerasan oknum pengusaha. Wes Temukan ning jawabannya nguri. dalam Santai, Bisnis ijak ning Talks nguri. 20 Mei pukul 10 malam di Kompas TV. Baik, kamu turun mana? Ijak nguri kae lah, omahe ijak ning nguri. Urung ning ngarep ae. Urung dhuwur kabeh ngono. Urung wae. Turun dijokno. Wong maju kae Pak Aman ning kene ya, Dek ya. Dana syariah Lah gua neng kono kan Pak Am urung ning kene. menentukan tujuan finansial Anda. Ada ndek-ndek dulu. Anda dapat memproduktifkan dana Anda secara online, mudah dan berkah. Penting lah. Raih imbal hasil Rapat. aman dengan jaminan properti. Bersama Dana Halo, Syariah, dapatkan tumbuk, guys. keuntungan Sewenang lho. dan halal Ono yang tumbuk Kalau e. jajan-jajan takono. Ah. Gawe apa yu? Proses gawe tumbek Iku apane iku? juroe. Oh, juroe ngono nang gawe. Iya, gula Jawa sama santan. Oh, Terus nek wis mulak-malik agak dituang. oh carane. Ayo. Gawe Ayo. tumbek. Ben kenyil-kenyil. Terok ae. Kudune santene mulak-malik tenan. Ora Oh. mulak-malik. Ora kentul-kentul tumbeke. Oh, ngono guys, roh guys lho. Kilo santene. Ini gula Jawa asli. Oh, kalau carane guys. Oh. Tepungnya apa iku yo? Tepung apa? Tepungnya rose brand. Tepung beras, guys. Oh, beras rose brand. Disaring. Oh. Saring. Panas-panas, guys. Oh. Panas-panas, guys.
Dikai ben kendul-kendul. Proses gawe tumbek gula Jawa. Kudune iko santene timbarno ning dhuwur pawon lho, ning dhuwur kompor. Ben molak-malik terus ben panas. Ben panas Rata. Rata Aika ora turu. Meneng kamar. Jam 1. Oh, diublek-ublek. Proses gawe tumbek gula Jawa. Sesuk merapat sedekah bumi. Oh, kurang iku. Kurang encer. Sok Kurang ina. encer, guys. Loh, ribet ya guys. Engko nek mangan sedilu ae. Mangan sedulu, Arek gua. nek ribet. Oh, iki jam bengi lho. Jam bengi iki. Jam malam. Alah, wong desa iku rasa bersyukure hebat tenan. Jam malam tumbek. Jenenge gas desa rasa bersyukur. Oh. Tukang nyoteng ae penting udah kae. Oh. Engko nek anu tak setengah guys, nek wis diadi gampang-gampang angel. Jadi. Nek dadi yo genah. Saya menawa pres mapan ae wis Sintiano. Iya. Ya tepunge iku rose band. Tapi kok yo terwanjang kaya omah semut. Kapien kok kae. Tapi niku yo pres mapan niku paling. Nih, gampang-gampang angel. Ya dadi. Iki lho dadi, cute ora anu ya dadi. Nek kadang bersemangat malahan ora dadi. Ora dadi. Kongko nyandak no ayu, ijak lu ayo. Aja nyandak ya. Prosesnya sangat rumit tuh. Mangane cepet. Ya iki. Iki tumbek sing wis mateng. Ya. Iki. Panas guys. Jangan lupa like, komen, subscribe di Mbak Pres Channel.